Rinapit Kanjeng Romo dalah Kanjeng Ibu. Kadere akan sedaya para sentana sanak kadang wadya bala hamung tansah ketingal ginerubyuk. Ingkang sampun kangasta busana hamawarni-warni. Ketingal bendel sirat mojo pengantin kakung ingkang sampun kangasta busana cara kaprajuritan Surakarta hadin yang ngerat. Kangasta kuluk Jaladara kang sungsungan sinongsong agung kinalungan Sekar Melati Rinonci. Ingkang sampun dados negondo harum mangambar-ambar wonten ing jagat Nuswantara. Tadalu maksono saya dangu saya tak ketindaknya sirat mojo penganten kakung. Miwah sampun keparang rininggo sirat mojo penganten putri wonten ing pepatian Bali Wisma. Kandek sauntawi sirat mojo penganten putri ingkang sampun hangger peki karawanipun. Netro kocak onda randir ingkang nuwun raos katresnan agung. Sampun keparang pepanggihan sirat mojo penganten putri dalah sang nalindro penganten kakung tinukaring Sekar Mayang kembar mayang papujaning dewa daru jayun daru pratodo tinukaring welas asih sirat mojo penganten kekali ingkang sampun wismaning dewasa sinilam asto kekalih siniram tirta suci sangking kendi pratolo pratondo kanak san hanyis wonten ing mana hambu ketinggal sirat mojo penganten putri ke kepareng dodok sak sebo anyembah kambing tiga pratondo hambat bekti ningarsani pun sang nalendro penganten kakung. Yakti dalem sungkeming sirat mojo penganten kakung hamaminto supadosno sirat mojo penganten kakung iksak mangke dadosno pangayomaning kulawong sagung patulah daning sedaya para kawula winangun bale Wisma sampun den tampi sungkeming sirat mojo penganten putri pratondo welasing asih kinelawe asto sirat mojo penganten kakung james mestakane sirat mojo penganten putri kanthi kawelasan raos bombong ing manah pratandha bekti sirat mojo penganten putri ingkang sampun kersa kepareng basuh suku kalih saking lumaksana lekething tigan ingkang tinijak sirat mojo penganten ngakung paripurno sirat mojo penganten badhe hanyalirane rencaning adi cara tijak tigan miwah raos bombong manah tiang sepuh kekalih badhe kaboyong marak wonten ing pertapan Kiai Ukir Dampar Kencono lumaksana kanthi tedhak ing pangati-ati sirat mojo penganten kekalih kaboyong ingkang wonten ngarso sepindah kang tinarani putri Dumas sekembaran kembar busanane kembar dedeki kembar ayune kembar samodayane hamung tansah seneng seming manah pamboyong ing sirat mojo wonten ingkang ngukir Dampar Kencono nenggih pertapan ingkang sampun semataken rinonce endah kang sinapang edi kalawan peni sedaya tetanduran hamung ketingal ijo royo-royo gemah lipah loh jinawi pratandha katantremaning sirat mojo penganten kekalih sampun kepareng lumaksana sirat mojo penganten kekalih kaboyong marak wonten ing pertapan suci Kiai Ngukir Dampar Kencono tindaknya sirat mojo penganten kekali badhe minggah wonten ing siti hinggil ongko sepindah ginaturoto
pratanda jejering praja lan permaisuri ingkang sampun yekti kawisuda saking tiyang sepuh kekalih. Miwat pratanda kawi sudoning sirat mojo pengantin kekali badit dan lenggah akan wonten ing kyang ukir dampar kencono gading linopet wonten ing kandhaping kori wewangun kyang ukir dampar kencono gading linopet non inggih pratanda gegambaran jagat nuswantara ingkang den lenggah sirat mojo pengantin kekali hambung datan yang pangajap mugiyo tansah lulus sing patarti tansah nodowo panjang tinu capik buru punjung kawi bawane hantut runtut runtunan pindo mimilan mintu nobotan genggang sak rambut paribasane sauntawis lenggah ambi woko sirat mojo penganten kekali wonten ing yang ngukir dampar kencono pratondo kawi sudo senajan to sampun kepareng kawis sudo projo lan perwaisuri batos manah arep lan wicaksono bekti ngarsanipun tiang sepo kekali miwah tindak nyosirat mojo pengantin kekali sowan ngarsanipun kanjeng romo dalah kanjeng ibu hang aturakan sungkem ing pangabekti sungkeman mbak yu paripurna kawisuda sriyat mojo penganten kalih mewaswan ngarsanipun kanjeng romo dalah kanjeng ibu badhe hangaturaken sowan sungkem ing pangabekti saking sowan sriyat mojo penganten kekalih atur duwe ngune nalika semanten aduh kanjeng romo tuwin kanjeng ibu marak tiang kawula ngaturaken sungkem ing pangabekti ngarsanipun mugi konjuk kawula suwun tambahing donga pangestu miwah mugi tansah pinaringan wayuning Gusti kang akarya dumadi Kanjeng Rama anak angger sak klorone sungkem wis den rama tampa pangestu kuwe tampan ana ngger bocah bagus kaulah tampi asto kekali dino pun diwonton mustoko mungkin dados no jimat paripe pun paduka Kanjeng Rama bocah bagusan anggir suang hambung saliramu bebasan bayi owal soko kegindungan pratanda wiswaning diwoso yakti marak lelumbaning bebrayan agung priniti setio ing ganti hambung tansah tindak lumaksana perintah Gusti kang akarya dumadi tebihi awisane ing kono madyan ing kawilujengan bocah bagus anane inggih Kanjeng Rama kalo tampi donga pangestu mugi kawula hambung tansah pinaringan kawilujengan saking kersanipun Gusti kang akarya dumadi hanya lira riniti jamus ing kalipot sodo pratanda para setyaning Gusti kang akarya dumadi supah para setia ning ngarsanipun Gusti ing kono madyan ing kawulujengan hambung salira mulat saking perintahing Gusti jamus kalimat sodo itu adalah dua kalimat syahadat yang dibacakan tatkala menjalankan pernikahan yakti keparang bombong ing manah tiyang sepuh kekalih rinetes ing wispa pratanda bantos kang hamung haruning mirsani putra wayah ingkang sampun wancining dewasa badhe handelah lelumbaning bebayan agung
paripurna sirat mojo penganten kekali madaling pasuanan sungkem ngersanipun Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu hamung tindak sak pecak mewala lenggan wonten ing yang ngukir dampar kencono siti hinggil ongko sepindah pratondo jejering projo miwah hanya lirani ronceneng adi coro sak lajengipun nenggih dahar kalimah duen tumpak sujen saking paripurna ning ronceneng adi coro sungkem pangabeng di miwah sirat mojo penganten kali badhe hanya lirani ronceneng adi coro dahar kalimah yak di sangking ronceneng adi coro dahar kalimah miwah dandane pangajab kangge syarat seranane gegesangan wonten ing jagat nuswantara miwah sirat mojo penganten kekali ing sak mangke netepi wajib perintai gusti kang karya dumadi miwah daharipun dahar ingkang dipun keparengaken ngersanipun gusti ateges dedaharan ingkang halal miwah mugi kanebehaken saking samudayaning dedaharan ingkang dipun awisi gusti kang akarya dumadi ateges dedaharan ingkang haram. Para tondo para setyaning sirat waja penganten kekali ingkang sesareng hambung tansah handut runtut reruntunan. Mugi hambung dawa panjang tinucaping dhuwur punjung kawibawane. Winangun kula wangsa ingkang tansah makarti senajan to amung ringkes sepindah malih tiyang kawula tansah nuwun gunging pangapunten saking samudayaning kalepatan tiyang kawula miwah ronceneng adicara saged kalaksanan kalajengaken adicara sinar pinilih. Sinar pinilih adalah acara foto bersama. Dimohon kepada keluarga besar dari mempelai pria maupun mempelai wanita supaya bisa mendekati pelamin.